Iwang Sukmo mangadi linwe payung ana marang panjenenganing sun ingkang angka sepisan talnir wong ngaturake rasa pujo puji syukur kang jero marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat kang wis kepareng malimbarake berkah kenikmatan keselamatan karahayon katentreman lair trusing batin tumrap para warga gung ing negara Dwarawati kene. Sombo kawono nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Dewaji. Tiyaki kawono nuwun wonten pangandika ingkang ngadhawuh Koko Prabu. Mbok menawa jeneng sira wis tanggap marang sasmita. Kalamun to dina samangku negara Dwarawati karamuan tamu agung. Pepunden ing negara Mandura ingkang riklenggan samangku kesdu rawuh ana madyaning praja Dwaraka mula diprayoga ning nggonmu lungguh sawatara sombo hae tiyaki. Kalawana non mriki ngestaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Kalawana non mriki ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Koko Prabu jejimating gesang kula donya parating delahan Koko Prabu ing Mandura. Sami sugeng arawuhipun jeng Koko Prabu Mandura wonten negari Dwarawati mriki Koko Prabu. Lah dalah. Kresna, Kresna, wonten dawuh. Ya, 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 ya. Nir ing Sambekala, praptanipun Kakang Ki Mandura, budhal saka Mah Kulon, tumeka negara Dwarawati kene tansah ginanjar kawilujengan, Bagas kang sarta waras. Ora nyandung rubeda. Sawiji apa? Syukur sekedhi jumurung menawi mekaten. Keparenga kula ngaturaken pasegahan panakrami pembagi mugi kunjuk sandha pepadha paduka jeng Koko Prabu Baladewa. Alatala yo Kresna banget panarimanipun Kakang dak-dak katedha kalingga murda sih panakramine Yayi Prabu Narayana ingkang rumentah marang Kakangmu Mandura. Kosok baline Kresna, kosok baline. Pujo pangestawanipun Kakang bae tumrapa marang jeneng sira Yayi Prabu Danardana. Nok-non. Nun inggih, Koko Prabu grawalan anggen kula mundi. Kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya mewah ana rah daging kayuanan. Mboten langkung Koko Prabu monggo kula dherekaken lenggah ingkang prayogi. Iya ya, Kresna. Ora kurang prayoga lenggahipun Kakang ing Mandura. Kanjeng Wa Prabu. Wa Prabu ing Mandura bektinipun ingkang putra Parang Garuda pun wis nubrata unjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Wa Prabu Mandura. Kowe lah dalah. Anak Anung Anendita ya sombo banget panerimane pakmu gedhe ing Mandura karya bombong birawa jroning nala ora liwat pangestuku tampanana hae sombo non puniki katampi tangan kalih kacandhi sanggo jimat maripe monggo Wa Prabu kula dherekaken lenggah ingkang prayogi ya ya ora kurang prayoga lungguhku. Koko Prabu. Lho, sapa iki? Anu, kula ingkang rayi pun Setyaki. Tiyaki? Inggih. Nyapa apa piye? Lek tembunge sampir nyapa apa piyu? Lho kuwi. Inggih. Kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk sandhang pepadha patuka jeng Koko Prabu Baladewa. Alah dalah, ya. Banget panarimanipun Kakang karya rasa kang gembira ora liwat pangesturipun Kakang tampanana tiyaki non nun inggih kula pundi saengga jimating gesang kula piye awake waras pangesturipun tansah ginanjar kawilujengan dijaga kesehatane
Mergo iki wis mulai rendeng. Ya. Wis mulai rendeng. Pendak dina udan neng nganti kondisine awak ki ora dijogo, iki mengko wekasane dadekake kenek lelara. Praya ngono ti iki. Pangestunipun inggih. Lah dalah. Piye? Bojomu ya waras? Dalem. Bojomu ya waras? Pangestunipun tansah ginanjar Bagas waras. Anakmu pangestunipun waras, sehat. Syukur ta syukur. Anakmu piro ki? Pangestunipun setunggal. Siji inggih. Kae lanang pocowok. Pripun? Kae lanang pocowok sami niku. Lanang. Lanang, lanang. Kae anakmu e mok tengeri utawa mok wene jeneng sapa ki? Kula wenehi tetenger Raden Songo Songo. Lah dalah apik men jenenge anakmu. Raden Songo Songo inggih lakar kados mengaten. Songo Songo nek cara Mandura kiu-kiu setyaki. Inggih. Kiu-kiu iki kalahi karo murni. Jenengan kok ngertos. Ngertos mawon biyen ya tukang main. Anak anungane dita didongakne wong nyatane jeneng Songo Songo kula mengku pitutur sing apik pengajape wong tuwa ndongakne menyang anak Songo kuwi wilangan utawa jumlah sing paling akeh dhewe. Songo kok kembar loro nek dijumlah dadine 18. 18 kuwi angkane 1 karo 8, 1 karo 8 kuwi nek dijumlah dadine balik 9 neh. Praya ngono. Inggih. Alakar kados mekaten. Lah iya. Kowe mesti duweni pengajak pendonga. Inggih. Panjen kados mekaten saketo. Anak kula pun 9-9 menika taruna ngungkulana bapa saged mikul dhuwur mendem jero dumateng asmanipun tiyang sepuh. Syukur ta syukur. Pancen kekudangane wong tua menyang anak kuwi mesti basa sing apik-apik. Kekudangane wong tua menyang anak kuwi mesti bangsa sing becik-becik. Ora enak kok ngudang anak ki elek ki ora enak. Praya ngono. Inggih. Nadyan to anak iki lahir cenger, kuwi ireng ora patek ganteng. Wekasane wong tua lek ngudang anak mesti becik-becik. Anakku le cah bagus, anakku le cah putih, anakku le cah kuning. Tak dongak-dongakne muga-muga sok dewasamu lek kowe wis gedhe uripmu bisa piguna tumrap bebrayan agung, piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Kuwi lek pendongane wong tuwa ki mesti bangsa sing apik-apik. Inggih. Ora enak kok wong tuwa dongakne elek. Pamane anake lanang lahir, anakku le cah elek, muga-muga kowe sok nek gedhe dadi maling. Ora enak kok. Aja mung maling cilik-cilikan, dadi malinge duit negara. So nek kowe arep ditangkap karo Pak KPK, kowe alasan lara. Kuwi ana. Montore ditabrakne anu cagak tring. Inggih. Ngestaken dawuh. Pamane kok lahir anak wedok. Ora enak kok ngudang elek, mesti apik. Nah dadi anake wedok ki ora patek ayu. Nek ngudang ya anakku nduk, cah ayu. So nek gedhe uripmu muga-muga aja kalah karo cah lanang, bisa dadi pimpinaning praja, uripmu bisa ngayomi marang para kawula. Nek anake lahir wedok ora enak ndongane elek pamane, anake cenger lahir, anakku nduk cah elek, muga-muga nek kowe sok gedhe dadi begenggek lho ora enak. Inggih. Lakar kados pengaten. Aja nganti kendhat tamumu pendak bengi, muga-muga sewengi kowe iso ngladeni wong lanang selikur. Ora leren lek mung ngladeni wong lanang lek nyenengne wong lanang urung metu saka kamar nek urung subuh. Ora enak wong tuwa ndongani anak sing kaya ngene iki ora enak. Ampun nyepelaken begenggek. Piye? Ampun nyepelaken begenggek. Lha kok iso? Begenggek niku wonten sing tobat. Ana to? Wonten kene kula niku jenenge Surti. Niku begenggek sing ora enak iwake. Terus pendak bengi tamune mboten wonten kendhate, wekasanipun sak wis ngancik umur 35 taun angsal karomah saking pangeran, wekasanipun leren anggonipun dados tiyang nakal. Ngibadah nyang pangeran njaluk ngapura luput lan dosane nyambut gawe bener becik. Begenggek mau? Inggih.
Wekasanipun lek nyambut gawe kasil iso entuk duit pirang-pirang nggih munggah kaji ning Mekah Madinah. Surti mau nggih. Sasampunipun mulih saking tindak kaji dipun paringi jeneng saking mriku mulih ning gen kula jenenge digantos Hajah Mutmainah. Hajah Mutmainah sawise munggah kaji inggih. Hajah Mutmainah tegese apa? Biyen tau ngemut barang sing ora genah. Ngono to ya iki? Nggih. Songo-songo ya anakmu. Inggih lakar kados mekaten. Apik jenenge. Jenenge anak ki ya aja ngawur wong jenenge wong tuwa jenenge anak ki lek mesti mawa karep. Mawa gegayuhan, ya toh, inggih lakar kados mekaten. Jeneng ke anak, podo karo ndongak neneng anak. Prayong ngono toh ki? Lakar kados mekaten koko Prabu. Ojo ngawur, jeneng ke anak dek ngawur. Nopo wonten? Wah, ana nggonku kono. Tonggoku ki jeneng ke Pak Edi. Pak Edi ki tukang nyupir. Duwe anak lanang dijeneng ni sopo? Dijeneng ni Kacuk Hernowo ki boyo api. Kidulku Bu Endang duwe anak wedok cenger dijenengne sapa? Dijenengne Nunuk Ndrati iki apa ya apik. Ya nek ora kecelakaan, nek nganti kecelakaan ora bingung le ngarani. Upamane si Kacuk Hirnowo numpak sepeda motor saka lor, Nunuk Ndrati sepeda motor saka kidul numpak sak kayange lek ngegas. Wekasane mak brus tabrakan ning dalan, tabrakan ning perapatan sing do weruh, sing do nyekseni do alok. Sapa Kang kae sing tabrakan? Anu Nunuke Bu Endang ketabrak Kacuke Pak Edi. Lah repot to iki. Lah repot to iki. Lah iya. Mula jenengne anake mboten sing apik-apik wae, sing aman-aman wae. Peniti kuwi tau tak seneni. Jenenge anak lanang kok Raib. Raib ki tegese ilang kok. Ngoten. Iya, ana penitiku jenenge Sutris. Senengane ngondol. Jeneng saadike loro pisan gek anu. Wah, gek bareng lah. Apa enak kaya ngono kuwi? Senengane dolan ning mburi RRI. Mula Kang saka kuwi, Koko Prabu. Piye Kresna? Sampun anggipun Gojek lawan pun Setiaki. Sampun. Wis. Menawi sampun monggo kula atur radi majeng lenggahipun wonten bab ingkang wigati ingkang nedya kula sawanaken katerangan dumateng jeng Koko Prabu ing Mandura. Non ngesake dawuh Yayi. Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangka. Dadosaken kagyat karo sing manah kula duh Koko Prabu sasampunipun nyumurupi priklenggan samangking jeneng Koko Prabu Baladewa rampuh wonten negari ing Ndarawati ingkang tanpa cecala langkung rumiyin pramila saking menika kendhih kumrungsung inggalih kesuk panataling kalbu ingkang raying Ndarawati nyuwun katerangan baya wonten wigatos ingkang pundi dene paduka katingal sumengka pengawak bojro sigra kang mawa kita
kita ingin hamengku gati kebareng ingin raying Dorowati nyuwun dawuh Koko Prabu Kresna praptane ingkang raka ing Mandura ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane para-para ingkang mapan ana ing negara Ndarawati khususon adiku Yayi Prabu Kresna jalaran gelem ngakoni utawa ora yen to pun kakang kalawan si adiki padha-padha putrane Kanjeng Rama Prabu Basudewa suwargi ing negara Mandura sing rikelenggan samangko tak lungguhi dadi ratu. Lah ingkang angka loro Kresna, pumpung aku kelingan aku njaluk ngapura karo kowe. Perkawis menapa Koko Prabu? Dosa keluputanku do nalika semana nggonku didadekke ratu ana ing negara Mandura dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang dadi ratu isih anyar wis sih kelingan apa ora? Nalika semana kowe sih urung wong dadi wong sing kaya ngene iki tegese urung dadi ratu, kowe nate ngampil pusaka Mandura Kiai Nenggala duk nalika semana. Lah pun kakang lenggana ing ngrah keluputan kuduk nalika semana pancen aku isih duweni rasa cubriya kelawan jeneng sira Narayana jalaran kowe biyen ki nom-nomamu dadi begal dadi kecu rampok lan sak panunggalane nganti tuwuh saking gedene rasa kuwatir mau kowe ngampil pusaka jari arep mangke nelukake negara Ndarawati Purwa sing dilingguhi dening Prabu Narasinga kowe ngambil pusakane pun kakang ora tak silihi malah tak seneni wekasane jeneng sira Kresna runtik atimu nganti kowe sumpah sajeke urip kowe ora bakal mapan utawa ngidak bumi Mandura nganti rikelenggan samangko mulo saben enek wayang kuwi angger enek pagelaran wayang kuwi ra tau Mandura jejer kedayoan Kresna kuwi ra tau mergo mandi ucapmu duk nalika semana sing wis sumpah mergo gelo kelawan pun kakang gonku nyeneni dukane kelawan Kresna mulo kang saka kuwi sing gedhe pangapuramu inggih Koko Prabu malah kula sampun kalepian sampun sangat-sangat perkawis menika anggenipun dadosaken perkawis ingkang ngajalari. Yo aku mudeng. Plemben roti biyen saiki. Nah, dungkap sing angka 3 Kresna. Ngene. Pun kakang bares kures bloko suta blak kotang terus terang pun kakang ora saka negara Mandura. Namun pun kakang saka negara Ngastina. Lah apa to darunane mangkono kusik sadurunge aku medharake bab sing wigati mau aku tak takon Kresna apa sida arep duwe gawe mantu ngrabekke siloro ireng lawan Permadi inggih lakon kados mekaten aja mok tutukne ya Kresna Bremara re mangga sumyu ngambreng kadhi darunaning kas wase aneng maraka memelak kung risang gondo wasrat mojo leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya umyo samara waya hamto ing pumpung urung kadung pumpung urung kebacut lemu arep ngrabekne lara ireng karo Permadi ki batalno. Nuwun sewu Koko Prabu, kepareng nyuwun pirsa kenging menapa paduka jeneng Koko Prabu Baladewa ngendika ingkang kados mengaten. Ngene,
wong rabi ki ora nggo sedina rong dina, ning wong rabi kuwi dinggo selawase. Mula kudu dipetung kanthi jangkep, diteliti kanthi permati tekan jroning ati, digontong nganti cetha tekan jroning nolo, kudu digagas nganti kandhas tulusing tias. Sebab apa? Gedene pangemanku kelawan si loro ireng. Mergo wong Jawa kuwi kudu njawani, wong Jawa kuwi kudu nganggo petungan sing jlimet anggone bakal mala kramane wong. Ya. Tresno? Wong Jawa kuwi nek ngrabekne anak utawa sedulur kuwi kudu nganggo petungan Pancasuda. Pancasuda menika menapa? Lah kowe ora ngerti to. Mula kowe takon kelawan pun Kakang. Wong rabi ki ora grusa-grusu. Mengko mundhak gelo tembe burine. Wong gelo kuwi mesti nang buri, ndak enek. Wong gelo kok nang ngarepe ora enek. Pancasuda kuwi tegese wong rabi kudu nganggo etungan Pancasuda, maknane dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kuwi dijumlah. Nek wis dijumlah entuke pira terus disuda 55. Lah, nek nganti disuda 55 kok entek. Kuwi tegese kobong anggone omah-omah. Sampyuh tegese urung genep sepasar manten wis padha mudhar kabeh. Kuwi nek disuda 55 entek utawa ora nyiso. Nah, nek nganti disuda 55 kok jek turah siji. Kuwi ya elek, kuwi ya ora becik. Maknane bakale pegat mati isih enom wis mati salah sawiji. Kuwi nek disuda 55 turah siji. Nah, nek nganti disuda 55 kok turah loro, kuwi tegese apik, kuwi tegese becik, jalaran loro kuwi jodho. Bakal jodho wiwit donya prap teng delahan. Ewa dene nek nganti disuda 55 kok jek turah telu. Kuwi ya becik, kuwi ya apik. Nek kebeneran uripe ya sak tiba malange sarwa kepenak. Dodol ya laris, nandur ya awoh, sarwa ketekan apa sing dadi penjangkane. Ewa dene disuda 55 kok jek turah papat. Kuwi elek, kuwi ora becik. Jalanan lupute kena godho njur pegatan ya pegat rejekine nyambut gawe ketekuk ringkel awan bengi sirih sirah nggih sikil sikil nggih sirah paribasane ora eneng hasile kena diarani daringane bocor. Lah nek tak etung dina kelairane Permadi karo si loro ireng iki mbebayani jalaran Permadi ya. Permadi kuwi dina kelairane kuwi rak Tumpak Seta. Tumpak Seta. Iya, Tumpak Seta tegese setu legi. Setu kuwi 9, legi kuwi 5. 5 karo 9 dijumlah dadine 14. Mongko dina kelairane si loro ireng kuwi Rebo Wage. Rebo kuwi 7, Wage kuwi 4. 7 karo 4 dijumlah dadine 11. 11 karo 14 dijumlah dadine 20. 20 iki nek disuda 55 ora entek, ora nyiso. Apa seneng kowe ngrabekne loro ireng kawan Permadi, rong genep sepasar manten loro modar bareng. Pikiran sik, pikiran sik, pikiran sik. Aja grusa-grusu. Oh,
ing Sri Pala Dewa Narpati Tumenaris Wara Kresna Kalangkunging Tresnanira Marang Diaban Non Cinawi mongko bisa ungyuanipun mila tansah tanya warta mringsang retna madu bronto jajah saiki pikiran arepa dikaya ngapa lan kepiye lara ireng kuwi ya adiku. Aku duweni kewajiban ngayomi marang si lara ireng jalan barepe Rama Basudewa ki Baladewa. Ana paribasan anak mbarep wakili wong tuwa ngono kae. Mula dina samangko duh Kakang Prabu piye mongko dinten samangke undangan sampun sumebar ke blat papat limo pancer bilih antawis sekawan dosa dinten malih ingkang rayeng Dorowati badhe mala kramane rayi pun lara ireng lawan pun permati lah nek jek 40 dina engkas ki lek sing iso dibatali to tegese nek perkara si Kresna kuwi arep duwe gawe munggah monggo wae duwe yo gawe ngrabekke lara ireng ning mantene diijoli ngono lho mantene lanang diijoli men slamet sekabehe liripun kados pundi kowe tetep ngrabekke si lara ireng ning ora karo Permadi ya kuwi karo Buris Rawa ya karo Buris Rawa liripun kados pundi jalaran nek dipetung nganggo etungan Pancasuda Buris Rawa ki pas jalaran Buris Rawa ki laire Kemis Kliwon Kemis kuwi 8 Kliwon kuwi ya 8 8 ditambah 8 dadine 16 16 ditambah 11 wetone si lara ireng dadine 17 17 kuwi nek disuda 55 isih turah loro tegese jodho ing antarane lara ireng karo si Buris Rawa mula kang saka mangkono dina samangko manuta kelawan pun kakang uga duwe wajib duweni hak nemtokake marang uripe si lara ireng nadyan lara ireng ki mapan ana negara Ndarawati aku kuwi ya kakange mula kang saka mangkono dina samangko manuta kelawan pun kakang menawi ngantos ndadosaken cuwa kang sarta gelaning penggalih para kadang-kadang Pandhawa utamanipun Kanjeng Bibi Kunti Tali Broto kados pundi yen ana apa-apane mengko Baladewa sing tanggung jawab yen ana apa-apane Baladewa sing tanggung jawab yen nganti ana nesune para Pandhawa mengko Baladewa sing dadaki Baladewa sing bakal tumandang mula kang saka mangkono dina samangko wis perkara iku pasrahno marang Baladewa mengko aku sing nata mengko aku sing ngatur lengleng ing driya mangu mangungkung kanduhan rimang lelena tanpa kahanan ing
Sato Tresno lan ngandika Dayane Prabu Hayo Monggo Bibi Kunti. Monggo Bibi. Yo kaki terus. Angge satri. Bibi Kunti Tani Broto sesembahan kulon dunya prating delahan sami sugeng awipun Bibi wotening negari Ndorowati mriki. Iya kaki nering sambi kolo aduh soko gudu pangrencana jinangkung tining panguwasaning dat ingkang mara wengdat satemah lulus aharjo praptaning Bibi Kunti keparang kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka Bibi. Yo kaki banget panarimaku karya gombong ngrasaning pikir ora liwat pangestuku tampanono ya danartono. Inggih. Kula pun desa ing jemating gesang kula, mugi pangestu paduka saged andayanana dumateng widadane para kawula saindenging para jandwaraka. Njo Kresna. Monggo kula aturi, kula diraken marayogaken ingkang sami lelenggan Bibi. Oh
ramiraning kang sasangga kumenyan. Mangrengkoro ing puri kasiliring sami rono ambre sekarang kadun ngas gandanyo maweh raras renaning ngendriya sinten karo ponakmu Gatotkaca. Lho, kok mboten diaturi tindak wenes tinggil ra gelem Gatotkaca kisinan. Dijak mlebu malah nongkrong neng yik njaba wana. Lah, ajeng wonten wigatos ingkang pundi dene? Bibi kunti kemarin rambuh wonten negari Ndorowati. Ngene yo Kaki Prabu. Arepa dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa kuwi mung duwe ibu. Ya kuwi bibikmu iki Kunti Talibrata merga Pandhawa wiwit enom wis ditinggal sedo dening Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Mula ana paribasan anak polah bapa kepradah. Anak polah wong tuwa kudu jumangkah. Gandeng si Permadi iki mung kari duwe mbok. Aku sing kudu makarya kang sarta budidaya ngentasake
ke marang si Permadi ingkang pranyata dina wis tinemtokake kalamunta si Permadi bakal dijatuh krama kang sarta pinala kramakake kelawan adimu si loro ireng yo Bratajaya dina wis ditemtokake dasare bocah loro wis padha senenge mula gandeng wis padha jumbuh petung dina samangko dina kang wis ditemtokake besok saka negara Ngamarta utawa saka manten lanang kudu nyediyani apa mbok menawa ana pamundhut saka negara Ndorowati wekasane yen to dawuh saka Ndorowati sadurunge tumekaning mangsa kala adicara dedhaupan mengko mbok menawa wong Ngamarta utamane adi-adimu Pandhawa bisa nyukupi apa kang dadi penjaluk saka negara Ndorowati. Waduh. Waduh bibi. Paduka mriku ngendika menapa? Sampun to. Nadyan to kados pundi kemawon lare kalih mereka sampun sami-sami tresnanipun. Ing antawisipun pun Permadi kalian pun loro ireng kula panjenengan dados tiyang sepah namung banyu mili jalaran sak menika jamanipun kebo nusu gudel. Wong tuwa kudu manut kekarepane anak. Dadi wis ora ana pamundhut apa-apa saka negara Ndorowati. Wonten bibi. Nggih. Nggih. Kahang gro sesumbar lindu kator bumi gunjing gomaludo guntur ketok ing bibi Kaki Prabu Baladewa kepiye ngaten niki mboten sah dipun tutup-tutupi ora sah nganggo aling-aling tedeng-tedeng aling-aling bile salugunipun kula menika mboten sarujuk kula menika mboten condong menawi si Permadi menika badhe ndaup dumateng adi kula pun lara ireng nggih pun Bratajaya. Pramila saking menika ingkang ageng pangaksamenipun jaran Baladewa ndarbeni tanggel jawab ingkang ageng tumrap gesangipun si loro ireng. Dinten samangke kampuning ana bibi bilih anggen paduka badhe mala kramaan pun Permadi kalian Bratajaya badhe kula batalaken. Bathe kula batalaken wonten pamundhut saking negara Ndorowati Permadi isa garwa lara ireng isa mateni Baladewa. Oh.
pisan orang duga mono yang kalah lakone kudu kaya mangkene. Mereka sampun dados keputusan ning Prabu Baladewa. Iya to kaki, yen to kuwi wis dadi sabdamu, Kunti mung bakal nuruti apa kang dadi panjalukmu. Tegese dina samangka bakal wurung dedhaupane si Permati kelawan loro iki. Aku jaluk pamit Kresna. Yen ana apa-apa niku Kakang Mandura sing bakal tumandang gawe. Yen ana nesune para Pandhawa, yen ana muntape Permadi, mengko Baladewa sing bakal tumandang. Jalaran Kresna bares wae. Yen to kowe ngerti dhewe watake si Permadi. Permadi ki wong tokmis, wong lanang sing gampang seneng karo wong wedok. Wong lanang sing gampang gandul karo wong wedok. Ngerti wong wedok ayu titik wis bingung si Permati kuwi. Kula Kang Soko Ki Kresna, dina samangku yen ana apa-apane mengko aku sing tanggung jawab. Aku wani gelar, kudu wani gulung. Kula Kang Soko Ki Kresna. Nganti wong iki dijak omongan ganyi. Wekasane kok malah ngalih. Ini lho Setiaki. Ki do nyandhi iki. Hey. Sangit. Thank you.
Oi. Wah. Wah.
tetek nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabol ratu kota-kota maning nata ore srawa oi wo pundi calon bojo kula Gusti Prabu sapa lara ireng pundi kula kelonane kelonane ndiasmu we rumangsane aja kemrungsung aja kesusu kabeh kuwi nganggo cara kabeh kuwi nganggo proses ora kok sakdeg sanyet kula selamboten kiyat kepengin mondong mbok Badra Koko Prabu wong ayune kok nganti tumpuk undung biyo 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 dina samangko kapuruhan ana Wresna pripun Kakang Prabu aku wis mbudi daya dina samangko Bibi Kunti Talibrata tak sendu atine jalanan tekanipun kakang ana negara Ndarawati ki mau ndelalah ora tet gantalan suwe ana rawuhe Bibi Kunti Talibrata ingkang bakal saya matengake petung ing antarane Permadi kelawan si lara ireng mula kang saka mangkono dina iki pun kakang wis ngreka daya ngreka yasa supaya kowe kasembadan daup kelawan adiku si lara ireng Aiye, kesuwaken dawuh. Mung kare ngenteni dawuh saka Yai Prabu Sri Banakresa sajake Yai Kresna ya kegelan atine kelawan pun kakang. Ning dina samangko kabeh ngenteni apa kang dadi dawuhe Yai Kresna. Mun kakang ngerti. Yen to Ratu Ndarawati, Prabu Kresna ki ratu sing wicaksana. Mula dina samangko disrantekke sawetara piye dawuhe Ratu Ndarawati. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis resang maweh gandrung sabarang katulu bukir moyak mayik saking dias baliwara lumaresang gandrung Yayi Prabu Darpasura wonten dawuh kakang alah mus rawung karo aku wis mataun-taun leh mu memitran kelawan Burisrawa wis pirang-pirangane taun dina samangku aku njaluk sabiyantumu Yai
Menapa iki ketak lo bantu?